Adewe ora dolen HP pas jam pelajaran. Oh alah raro ya lagi ngerti aku. Iya, oke lho ning tata tertib sekolah wis ditulis. Adewe ora dolen HP pas jam istirahat tok. Ayo nang dialah engko serak sereni. Adewe sakjane ora oleh nganggo HP pas jam pelajaran. Oh orang ngerti ya aku lagi nyadar saiki. Iya, oke nang tata tertib sekolah wis ditulis. Sakjane awak dhewe oleh nganggo HP pas jam istirahat tok. Ya wis ayo nang disimpen supaya ora ditegur. Aku isih bingung karo jadwal piket iki aku kudu ngopo ae. Walah gampang wae. Aduh saben dino nggo jadwal piket, contoh aku saiki nyapu lan sik-sik papan tulis. Oh alah ngono ya wis ya. Aku isih bingung karo jadwal piket iki, aku kudu ngopo ae. Oh gampang wae. Dadi ati saben dino nggo jadwal piket, contoh dino iki awakmu sik-sik papan tulis lan nyapu. Oh alah ngono. Ya wis suwun ya, aku malah ngerti saiki aku kudu ngopo. Iya. Pak, Oh iya, ini apa? kelas turu weget Pak, saiki resik ana. Oh iya, sih ya, balik kita rono. Ya wis Pak, tak balik kelas sik. Oh iya, Kula nuwun Pak, Oh iya, masih bisa tak bantu. kula badhe nglaporke menawi kelas kula ra direget. Oh, ngono to, Le. Motor suwung ya wis ngapor, tapi aku tak kelasmu. Matur nuwun Pak, kula wau kalih rencang-rencang sampun ngresiki sekedhik. Oh ya wis Le, motor suwung ya wis peduli karo kelas dhewe. Bar iki aku tak rono mesti kelasmu. Assalamualaikum. Salam. Kula badhe ngomong. Ngomong apa? Iki wau kula nembe rampung membaca tes remat alhamdulillah saged juara kali. Wah, apik tenan kuwi. Suwun yo nduk wis mewakili sekolah kanthi apik. Tulung sampeyan nggone kanca-kanca liyane ya. Nggih Bu, mengke kula sampaiaken ting kanca-kanca menawi saged damel motivasi. Assalamualaikum. Salam. Kula badhe matur. Oh iya, lho kene sik nduk. Niki wau kula nembe rampung membaca tes cermat. Lan alhamdulillah saged juara kali. Wah, apik tenan kuwi. Suwun ya nduk wis mewakili sekolah kanthi apik. Tulung sampekno ning kanca-kanca liyane ya. Nggih Bu, mengke kula sajengaken ting rencang-rencang menawi saged damel motivasi. Nggih. Pak, ini koncoku tiba nang kelas terus piye? Iya mari kita paranane Le. Oh ya wis, Pak. Nuwun sewu, Pak, kula badhe sanjang. Niki rencang kula wonten sing dawah teng ngajeng kelas. Suwun ya Le, mari kita rono. Nggih, Pak, matur suwun.